Nggih, matur matur sembah nuwun dumateng Bapak Noto Casudото sing sampun medhaken mikrofon dumateng kaula. Hadirin ingkang kula hormati, teng dalu pawekasan puniki dalam rangka memberiakan hajatnya Bapak Rasam sekeluarga dari Yuda Putra akan memberikan sajian ingkang pamungkas lewat Rembuge Sandi. Liwang-liwung petit gunung kang ilang ketutup mendung, ana perkara kang ketitipan, ana wekasan kang durung ketangguhan, ning saban jalma sing bakal wiraos sing para karuhun miturut catureng para leluhur kelawan kasebat sadunggaling lalakon kang kulap wat judulipun Geger Keraton Ujung Kulon. Geger Keraton Ujung Kulon kelawan sadunggaling serial Maung Pandeglang. Geger Keraton Ujung Geger Keraton Ujung Kulon kelawan kula pendhet sedunggale episode Maung Pandeglang. Insyaallah lalampahan lakon teng dalu puniki saderenge kula kintunaken manggarumiyin kula badhe kintunaken salam kanggenang Bapak Rasan kang midangka pamangku hajat sekeluarga, uga kanggenang rincang-rincang seniman lan seniwati sing sampun hadir teng hajatane Bapak Rasan, kula ngucapaken matur kesuwun. Hadirin sedherenge kula lajengaken lalampahan lakon puniki saking sawontene sang waranggana Yuda Putra Ayunda Tia Permatasari badhe ngawontenaken setunggaling laras pambuka kalian judulipun Wis Percuma. Mama ciko sing nyangseni
tetap kelingan Bunda Joki lagi waktu pos karya budaya bebarengan wah tunggu Bapak rasa ibu carinya sampingnya larang pulang padahal kulaku mengabdi arang dan nok natasa nurut sepre aduh sekian sejen majikan tua bapak rasa ngomong ngajak balen bude ini bocedeen wis eman kang lebegang bunda lebegang masih mending ayat kembar perengko ganti wong sejen dodolan kang kaji swarno lan kulaku matahan uji bos karya budaya tapi kulaku renang Bunda Joki sampean ingkar sing janji serah salira bapak rasa begitu ditos kata hampir becik pasti ketitik wong bener pasti kedenger bapak rasa majikan tua dewi ibu carinya mimi aji cari nok cinse wong taman sari nengah dewi alun dikit ya kak sewise kaya dene kula prajurit-prajurit paku pajajaran rikala mau kula ngadeg peperangan kula rasa kasoran kulane semono piye tanggung jawab sampean sebagai Senopati Ibu Pajajaran ayo terang aku mama mimi
Pika bos segera banyu pecantir rambatan kulon masih nyaksidi kabeh prajurit Pakuwon Pajajaran Nggih kula Pak. aja pada nganggul ngresula, Boten Kang. aja pada nganggul kangelan. Nggih. Sing aran peperangan Iya. mesti ana sing kalah, ana sing menang. Oh, bener. sareng Mama Rudi siaran di Singapura dewe sareng Bos Wirajaya dan Mas Anong warta kai keding Jare pitere wong kandha Priwe ngono Kang. sing aran kekalahan Iya. suatu kemenangan sing tertunda. Oh, bener. Mulane sing kakang dan sekabeh prajurit Pakuwon Pajajaran Nggih. memang bener Joni, Priwe ngono Kang. sanalika mau kita ngenakaken peperangan Iya. lawan wong Banten. sempok lali bae selawase nok nene sing warjusi kedo nok kujane keding Wong Pakuwon Pajajaran lakasi nyandang mulya. Oh, jare bahasane ya Kang. Sing maju tatu dadae, sing mundur tatu gigire, tapi kita ke masih wani asline Kang. Joni, Kula. prajurit Pakuwon Pajajaran bubar ketawuran Iya. sampai segin meneng ananing Bowi Pandeglang. Oh, aja lali mas po aulis anum tempel wetan kang lebih gaul bunda lebih gaul keding Si kakang kelawan sirasiran kabeh iya. nipuri aidene kakang Rangga Pandita tumeka ana di Pandeglang. Oh iya. Kaya Gusti Ratu Nila Kendraya embuh mendi, Oh. kaya Mas Putra Surya Kencana yang ngahyang embuh mendi. Sing bahan dari pikiran kudu konon kudu Kang. seorang sekretaris Chandra Sare kedikang blodong sareng babaji pendine keding Ya embuh kaya Gusti Ratu, kaya Mas Putra Mas Somat. Iya. Iki si koler Melayune mendi bocahku. Ulun ku Kang. Kaya-kaya koler ki apa ketangkep di Bajun Banten, apa kebosok mati karena kabare. Tolong benak temen bocahku nasibe. Iya, apa sih Kang? Ya potur pada kumpul lah. Oh. ayah yoga sareng baji pendek keding bos Chandra Kirana sing miraka Ada mereka anak belas ku suarane bako. Bene lagi. Kumpul bene. wong baji pasti ketiti wong ngana pasti ketara wong banana ayah yoga sareng Mama Rudi sing aran di Singapura sing nyaksen Hei, labas bae. Kalau saya bocor ada. Iya ya. Hendak Kang. Kantor diracek pada masa petak. Iya. sampun lali bas lawase Mama Santi sana Saudi sarang mini amalek kadien aduh mimi amal siana nirat sarang ini sonia ayah kembar perangkong sarang bude ini bos cede ini kedik Liwat. minangkan sini cibereng dan net sarang mas bom alis anak tempel wentang kang lebih kalau bunda lebih gaul bunda epito sini Taiwan yang kading aduh
Lanjut kagok sebabak maning ngono. Enak joget sira kuner. Enak joget seneng penirokaken. Lanjut kuner. Tetunggaken aku. Oleh. Ayo yoga sareng majikan sareng majikan tuane kedik bapak rasa ibu caria sampun ketemu nok nenes sing dewa cuci kedung kedik sareng nok pujak mami nenes masih nyakseni sareng arang dame kedik nok Natasha Bunda Juki sareng bos karya budaya Kang Kaji Suwarno Dewi. Joget modal apa tuding-tuding mengkenen ko? Iya garpo-garp colok apa? Ko cekak. Sira ku ana pikirane beli sih. Ada. Ana pikirane beli. Mat, ini mah enggak. Luru batu lu mat. Mat, kampleng. Enggak cekak. Ana pikirane beli. Sira ana pikirane beli. Pegel tem ngomong ora Luru ini. batu. Mantap. Mantap. Diketok mantap wae bocah. Sira kira pikirannya beli. Sira. Ya, untuk brek-brek ngomong ora ini enggak. Burukan sampai pegel bocah berkeruk-keruk. Eda luru batu kakek dah. Takoni. Takoni. Sira kira pikirannya beli. Sira. Ya, kangelan temen ngomong ora ini enggak. Dorakan nang sirah. Dora kesoten rai-rai dan bener. Kira ki anakan yatim piatu. Berom bapak dari pada mutar. Blek maning endah. Iya. Blek maning endah. Ya, Akhirnya aku jawab, kakang kampleng kan aku di sini. Sehingga aku tas ngendi? Si ngomong kono. apa sih Blek? Sira pikirannya beli. Sira. Ya, kangelan temen rai dira hari ngomong. Anak pikirannya beli Sira ki. Ya, nak. Bocah ki. Ada kasih kan tak jauh. Ngomong ya. Kuping ini ki. Iya. Bayarannya kira ki dobel. Weruh, mulai tekokon kampung karo riak dobel Siraku. Boro-boro dobel nah. Apa sih? Gantina dumbangi benak kaji. Mulane kan Lipati-pati ngumbangi berarti sirane salah. mulane ke menusaku aja gawe salah. Sandiwara mangkat beli mangkat. Kapan gebok? Kebon bae mekayaeku. Sira kene pikirannya beli. Batur kili padang ngenes. Iya. Oh, bro. Apa kudu? Paham ora siraku? Paham bisanya padangan. Lah, Jelas paham. ya iya. Bisanya padangan. Padang ngenes. Bokate sikela kebayarannya rasanya. Ya, duduk konon Kang Rasa kuwi bayar sirake penuh. Aja mono-mono ngomong. Apa gendenge betekor? Aja Kita menggawe karo tenaga, Oler. Hari kita mau beli pandening bayaran. Orang perlu dibayaran bakal kita mau menggawe mah. Simpede wong babaturan. Kun makang rasa ngupai syukur kita mah. Lamun beli Kegila-gila. jangan lu. troko rasam. Bener ya, Kak? Pada kumpul. Apa sih itu? Ay masalah apa? Kumpul ku masalah apa? Yalah kepikiran ya siraku ya. Iya. Aisyah. Siraku wong dudu sih. Dilakoni anak pikiran beli. Oh iya. Anak pikiran manusia konon. Embuh. Pas perang orang kita ke. Lagi semangat atas perang kita ke. Beli perang beli si siraku. Melu. Perang kerobong di coba. Si Remon ibu. Anak. Bacim. Iya pada geger baiknya bocah. Siras
sih geger mah. Perang. Entas perang orang kita ki. Iya. Kapan wong ndi perange waktu bengen. Ayo, ngerti. Apal. Ya paham sir kami perang. Koler kan melu perang. Nah, Karo Kang Kampleng. iya Kan beli bandrak-bandrak. beli. Karo wong galu pakuan. Buru cerita beli sih. Bener sih. Cito kekangelan kau cerita ke sampai dasar budak. Dirusak nang sira. Karo wong Banten konon. Mas segala pakuan. Ranga sing Banten. Si pejajaran pakul pejajaran rai dirake. Perangnya karo wong Banten. Aku sini Cikedungan apa? Majengan rasam. Niki kecil gedung soter. Kira pakai der Rabi ini dirah. Si gawe keder rai dirak. Iya koler kan tak. Oh Iya, Ria karo Kampleng isi gede. pakul pejajaran. Si pejajaran. Iya. Aku sih tengah Cikedung. Ya pernah Melayu tas perang. Ya mau mendayakan bae balik. Bu temen gak kedayakan kayak enak bae genae. Karo cece. Ranga ingin bikin. Kita kan pada gelang ini. Di pandai gelang kita kan usupek. Subhanallah. Ya apa sih? Cekak. Bocahku nyebut-nyebut kayak konon rai diraku. Iko lere apa sih nyebut? Ya maaf sih Rasi. Subhanallah. Tutup. Si Rebang sapa warankan. Ranga rombongan apa sih? Rebon setan rai dirama. Bocahku. Orang kira rombongan sangyang. Bocah beli ngok lambi orang siraki. Oh, bakal sangyang ke rumah mad. Kono-kono cakar aja sirah. Ya sia sih tiga lambi. Ya kita mesti baku beli ngok lambi. Ya mad. Papat pusaka. Matakpat. Ngenes kita giler. Dilerai kita semua siraku. Kayak ngapi. Jember marak-marak siraku. Arane coket dengan raine re. Ya maksudnya mesti kacuman baca parak-parak. Mampu hukuman tami gua bakeku. Sudah aku tegel-tegel. Jember. Lagi ngenes kita giler. Kurung kuler. Menes Marea. Sirah ngenes siapa? Singawan remak babak mengken awak. Balik mambu kira sampai jet ya. Pada si kakak lagi ngenes. Menes lebanti. Ayo lebanti. Kita nganakan perang. Kalah. Oh kita ki playon ya pleng. Pelayon. Gak usah. Kayak kedayakan mau pelayon. Gak sadar Ya kan. perangnya kan kalah. Kalah perangnya. Kita ki ke playon. Melayu. Iya. Lurus selamat dewek-dewek. Kang abang ki. Sirah lagi apa tanah abang? Kenapa tanah abangku? Pandai gelang. Iya. Pandai gelap. Sapa jalan sapa? Tengah tanah abang. Dia duduk awaknya wong kini kayak ini mah. Awak kesatuan, awak kebukaan rai dirama. Iya. Ayah. Di maning pleng. Ya nyusun kekuatan supaya kita maju perang maning direbut maning pakun pejajaran. Pakun pejajaran dikuasani kini koler. Dikuasani. Ini wong Banten. Hidik. Ayo Gusti Ratu umbo mendi kini. Sesepuh. Oh. Ya ada sesepuh mana meluan. Sesepuh kegawa kan. Kegawa melu. Si kari mau dare bae. Sik. Ada kayak kon ngomongku. Oh, ya wis pleng. Kian aja diambil seneng-seneng. Pusing kok. Seneng. Lagi pusing aja dia beli seneng-seneng mah disirahku. Ngomong jelas pelising. Aja diambil pusing. Nah. Sesepuh adirga kegawa mene. Iya. Bagian Gusti Ratu mendiparane. Gusti Ratu nila kendra empu. Mending-mendingan lamun urip pleng. Nah. Lamun rungud gletak ke Gusti Ratu privet. Sapa sing kelangan? Oh. Arab siapa sih mimpin pakuan pejajaran? Iya. Mas Putra Surya Kencana nek empu gini koler. Siapa? Mas Putra Surya Kencana. Oh, anaknya Anaknya. Surya Surya siapa kan mah? 16. Surya Kencana. Utut baik. Mesti dipai uro utut kena kang asamku. Coklat. Sejen saya pe Surya bauku. Weruh kita katongnya. Dosa temen si Mas Sirah. Lagi apa ya, Mbak? Tangan kanannya dibagi bae. Iya. Mbak, lubangnya lho, Mbak. Mau. Kenapa sih? Ya digetoki bae mending. Oh, baik kan. Ya dengan ngalam baka getok.
Ler mene ler. Ya, mene. Tengekaken. Sesepuh. Iya. Rundingan priwen carane kanggo ngrebut pakun pejajaran maning ki. Sing arane Mas Drusa perlu rundingan. Nah, Iya. Karo sesepuh kudu rundingan. kok dingin gak? Serikit sakit wis banjon-banjon kuwi gejala apa? Awas. Buga-buga sih kayak konon ya. Ya tidak kan plan kita kan kudu rundingan. Benar koler. Karo sesepuh. Iya. Kira-kira esuk lancar bayarane kan mekono. Sira bayaran pe pikirane. Oh dingin. Bayaran gua Bayaran mah gak ditanggung ninok nenes, aja khawatir. Kita marek langka nenese. Kayak dibayar. sore. kita kadang lebih percaya konon kepada Allah. Alon-alon nek kenane ler. Iya. Kok lagi turu. Gusti. Kok kon menek konon. Gusti sepuh. Kok kon metu. Langka sudah plan. Lagi turu. Langka di kamerane ga. Ning sore wiwitan. Gua aja nak kamerane. Cetan. Ya komplek baru ora kana. Komplek dak aku nek cetol. Kang, iku Blem, Kula Kang. beli kau ana wong lagi jaluk karo Sang Hyang Widiwasa supaya kita diberkahi lan tupai kemenangan bisa ngerebut maning pakuan Pajajaran. Ya. Hari sira kedeleng iki pada seneng bae ini. Tutupe kula seneng kini Kang. Sabenernya maning batin mah pada kula gak ngenes Kang. Mulane apa? Kula sampai gugah sampean lagi jejaluk lawan Sang Widiwata. Ya pengen rundingan Kang. Priwen carane supaya pakun Pajajaran direbut maning konon Kang. Raga pendita rasa tumpuk bumi karo langit. Oke. Ana wonge. Kang Lebe anom si kedong matur kesuwun. Ora lali bas lawase. Kang Hakim Mimi Haji wong Tawang Sari. Teman saya selawas. Esuk nang akhir sore nakir Kang ditakir godong pelasan Bapak katon matur kesun sang Sarang ayah kembar pranggong gede Budangan bos CDN Cibereng dan Netek gede Ajalan sarang memasak di sana sodi Mingaji cari ini nok cinsa Mama Judi sing duwe dua serikandi dewek Sarang aram dan kedik sarang nok nata saya kedik Aja lali bas lawase magampring sarang nok lisa ibu carian majikan tua sarang bapak rasa Roti Apa mulane sun balik ning Pandeglang dudu lepas sing tanggung jawab justru ning kebalikane sengaja isun ngimpun kekuatan. Namun kita masih mampu
mawon ning Pakuwon Pajajaran. Ya niscaya kapan saatnya lan waktune kawruhan isun dibersyukur sawise sira kabeh melu bebarengan karo isun balik ning Pandeglang. Ya termasuk karo bocah sing tanpa daksa kendi. Ya Kang. Celingak-celinguk tapi punten Kang. Senajana kita menang gue Pandeglang, kita ke orang arti orang menang kelawan berlatih tiap hari Kang. Ini mau kekurangkan demi pengen membelas perkara. Rokok cendek pembuangan tegasakan janjine dingin Kang Nobel nom cikedung dewe sarang bunda pita kediksan Taiwan ajaran bunda ngomong Kang lebih gaune wedi. Dudu bae kula ngremehakane kemampuane prajurit Pakuwon Pajajaran Kang. Cuman arep mandelaken sapa maning Pakuwon Pajajaran waktu kiin Kang. Ning pribasane Pakuwon Pajajaran tinggal sekukuping payung. Nggih. Wis langka kekuatan. Lamun kita memerangi wong Banten Maulana Yusuf. Nggih Kang. Nanging sira kabeh aja patah semangat, Bleng. Boten Kang. Ya. Mulane sira terus berlatih lan berlatih ning kene. Supaya kita mampu kanggo ngadepi wong Banten, bisa ngrebut Pakuwon Pajajaran maning. Nanging sinten watiri ning isun Kapleng. Apa iku Kang? Mas Putra Surya Kencana. Ya saking kan masih meneng ning kana. Nggih. Di balik Mas Putra Surya Kencana, sawise kita peperangan karo wong Banten, termasuk Gusti Ratu, empuh saking mendi parane. Justru kuwen Kang. Bapak katol dewe sampurati sareng mamaya alpin wong bolak parene keding sareng Kang lebih anom cikedunge keding Kang sair sine mulaya sing mireng Ya karena waktu semono luru dalan yang slamet sewang-sewang pancen Pulang nggih Kang. Nek Kula Kang. Wimbun takran taun ning pribasane karo semboyan isun. Lamun durung bisa ngebut maning Pakuwon Pajajaran sunya sirna saking kertaning bumi. Ya jamaning sampeyan Kang. Kula bae Kang jangjine aja maneh ning larane. Tekang patine tak relakaken kanggo bumi Pakuwon Pajajaran Kang. Mengkonon Nggih. menurut pitang-pitung mungguin Kapleng sekutu dina apa lan bulan pira supaya kita bisa nemoni kemenangan. Kotak buka primbone Kang. Lamun beli salah gini Kang. Tepatnya tengah wengi kita merayap teka ada di Pakuwon Pajajaran. Tunggak jatining pesarean Pos Wirajaya nyandang asing kaya ngapak ketemu mamang sawang minangkan gen Mas Anom parta kading ajalani sareng Kang lebih anom cikeduge kedung bapak katol sirgakan. Dadi
nurut ning pepakeme Kampleng, kita bisa nemu kejayaan tepat ning tengah wengi. Tengah wengi tibang apa sih wong Banten Guru Kang? Mengkonon Iya. Pleng, Lula yen mengkonon rencanakan sesuai karo perhitungan sira. Isun garpan uja semedi maning. Iya. aja khawatir. Arep jalu karo Sang Hyang Widiwasa. Tanggung jawab kula Kang. Sing hati-hati sampai nih Kang. Hati-hati ki, wong wis tua kan betul. Iya. Ler. Krungu beli. Panggung. Mulai disapa bocah kuwi. Hari diundang orang joro jasar. Ke sing ngundang ke. Krungu beli mau kang obrolan Kang. Krungu. Ngobrol apa kita nih Kang? Kampleng terkutuk. Ngarani sira sing terkutuk mah. Aduh mau ka. Eyang kambeluk ki koka. Kok ayo jelandak. Kampleng sekutu. Iya. Bakal kampleng kuaran. Sekutuku bala pasukan. Jadi Belum lagi pasukan sembilan rapi kita mah. Oke. Pasukan Gubag Gabe ki kiye. ana gubuk gabe gede. Mau eyang takon. Heeh. Ning waktu kapan, jam kapan dinapa? Iya. Ngarang nih wong Banten maning. Oh takoni ning Kampleng. Ahli petang petung kita ki. Lah, bocah keblebur apa? Sire percaya Kaya tanggane koler marak mengsira. Ora. Dewek. Lah, Wapuh. cah. Rengar keluargane tanggane koler. Priwe. Digawani Kampleng. Barang balik modal. Sira pendukunane kapan, Pleng? Ah, Tadi dukunku kapan? ya lah manusia buka masih pengen gak buka, cuma kita mongkok bukaannya. Jare eyange priwe? Takon papa kami kita, Heeh. tak petang petung nih papa kami kita bengi oleh Iya. merayap. Mendi. Cetol. Sudah merayap ini proyek juga. Ya aku merayap mendi maning, Pleng. Ya ini pakun pejajaran direbut maling beli. Ci, perang maning. Ya perang maling. Kampleng. Apa? Niat gua nih mabuk ngempleng. Sing masih pasukannya kayak militer kabeh. Akeh maksudnya. Jalaja. Gimana mau karip pirang gelintir? Singaran peperangan pasti ada kelemahannya koler manusiaku. Oh iya. Bagaimana singarap ya sing guri. Singarane manusia anak pese. Anak apa sih? Biar jaya baik. Oh, Ya wis pleng dina kapan detik kapan. sakin ler. Ya bisa. Ayo menti. Ayo menti. Jarep nyerang maning angel temen Siraku aja ayu baik. Tapi kok dikit. Bocahku. Ayam mana-mana. Iya. apa sih? Bakar mie yang usul. Ijo mana? Abang, ayo sul ya. Ay, tadi kayak mana-mana. Ya iya dok ah. Hari mau mayu pe miyang boy. Tadi anu usule. Ya iya. Sekali wong. pengen dangdutan. Ya pengen joget tuh ler. Kayak makenen. Priwen. Ya artinya bagian kita arpan perangan maning. Iya. Kita semangat ya kuduana. Iya. Dudu apa-apa kita belani Kang Rasam. Oh, Bener. ya iya. Yang bagian priun-priun kebebaturan. Seperjuangan. Seperjuangan. Nah, Bagian ya beli. iya paham. Ya wes, siapa kene? Ah, Siapa kene? ya masa tuh Kang Askom kita. baik. Masa kita mah. Jare kita si jaluk kiki. Wah. Somat. Suara begah mengkono. Sron. Slombe slom. Osrom. Askom. Aya, Baskom. Ayo. Ya, Kom. Paduan dari Ler. ngaran. Oh. Ah. Kian ngormati. Ya, Tuan rumah. hormati Kang Rasam. Iya rasam karo wong Jadi tuan rumah. karo wong Cikedunge. Iya. Ayo Kang. Kok nanti titipan ngomong kom. Mike sing enak kiyin. Pulen. Kanggo AA Boni. Bon. AA Boni yang punya wilayah. Kanggo Nok Ika, Mas Beye bos kuburan. Mas Boni yes. Pengen pelem. Oh kini ke bangsalan jelek. Apa kono? Priwe cek kono? Anak bangsalane Apa kono? pengen pelem dadak nyawel. Terus? Anak kayak gelem mbok rewel. Waduh. Pai obat tetes. Modar mong kita. Terutama Kom. Plan. Kanggo Kang Casim sedulur dewek ya di. Kang Casi. Iya Kang Casim wong Ya, enek. Durung tutup gini kisah. Turun Lah. Jon. Pada rebutan ya ampun. Lagunya aja tetap demen Jakom.
Ayo, apa sih dijaluk? Ya Kang salame kanggo Ang Dedi Ang Jale. Ora ketinggalan kanggo Bunda Lita wong Cikedung. Iya. Kang Kimot Widya bos ayam putih sing ananing Lembang. Ora ketinggalan kanggo Kang Damul sing lagi nonton streaming Yuda Putra masyarakat Drunten. Terima kasih masyarakat Drunten. Ora Kanggo ketinggalan Kang Nur sing adie. Siapa? Non hajat ya Kang Nur sedulur dewek. Iya. Yurini sing Jatisura, Kertasura. Kertasura. Anak ane gedik. Ora ketinggalan Mimi Haja Carini sing Lelea. Nok Cinse. Ora ketinggalan kanggo Nok Nenes sing duwe wardus Cikedung. Terutama. Bundai Jane Tegeding. Ayo Kang Pepen jaluk ping pitu. Oh. Kakak ketemen. Sepisan be mopo. Teklok. Sirah semoko. Kang Casim sedulur Kanggo dewek. Nok Cinse Keding. Nok Cinse. Yo, pipitu. Cinse. Bro. Ayo Kang. Aja mopoan ke. Kanggo Meme Nita. Aduh, dia utang kita gini Meme Nita. Sing Aja Cikedung. utang-utangan jaga gaplek. Bukan ditagi. Nenes, nok nenes, baru jus. Nok Nenes sing duwe wardus Cikedung. Ayo, karo Bapak Rasame Kedik dihormati. Ya iya tuan dulu bakal rasa. Ang Bambang. Abang-abang. Iya. Sudah wilayah. Oh, abang-abangnya aneh sokrok. Ya udah. Bang, waras nah. Nok Nenes. Abang, Bang. Bunda Haja Carini Nok Cinse Kedung. Meme Nita, Nok Nenes, Sindwe Warjus. Nok Janet Bunda Janes. sing wardus Cikedung. Bunda Haja Carini Nok Cinse, Bunda Haja Carini Nok Kang Cinse. Casim. Bunda Haja Carini, Abang Sindwe Nok bang. Cinse. Ada wong giringan. Lawas zaman Nok Nenes. Nok Rini. ora ketemu Nok Nok Puja. bat sun rindu kaya kelai wong ayu kakak pengen ketemu Kang Bang. Abang-bang sedulur dewek. Kanggo Abang. Lerek Abang. Bunda Haja Carini Om. Abang-bang. Abang-bang. Gak boleh jaluk. Kesuwun abang-bang. Nok Nenes. Nok Puja, Nok Nenes. ngitungi bulan Nok Nenes. kapan bae waktune pengen ngambung pipin Bunda Janes. Nok Nenes di Warjus. Nok Nenes. Bunda Rini. Bunda Haja Carini Nok Cinse sing taman sari lele Abang-bang, atur kesuwun. Mama Elala Kang Casim. Nok Nenes matur Nok kesuwun. Puja gedik. Matur kesuwun Nok Nenes Sindwe Warjus. Kang Nur. Nok Puja. Mimi Nita. Bunda Janes. Nok Janes. Mimi Nita. Kang Casim bos kepiting. Kang Casim bos kepiting. Bunda Nita. Mimi Nita matur kesuwun Mimi Nita. Kang Casim bos kepiting. Kang Casim. Matur kesuwun Mimi Nita. Nok Nenes. Nok Nenes. Kang Casim. Bos kepiting. Kang Casim. Mimi Bos Nita. kepiting. Nok Janet. Aketem. Kang Casim. Ang Bang. Kang Casim. Nok Nenes Sindwe Warjus. Nok Puja. Kak Haji Muslimin. Kak Haji Muslimin. Mimi Haja Carini Sindwe Nok Cinse. Kang Wamin. Siapa nak? Siapa Cuk? Atopik. Kang Casim bos Nok kepiting. Nenes Sindwe Warjus. Nok Puja. Bunda
Haja Sarini. Miminita. Ya. Ikan. Kanggo Mimi Haja Sarini Sudah Nok Cinse Ang Bang Kang Warjo, Haji Muslimin, Kacung Warjo, Nok Nenes Nok Puja Kanggo sapa maning Antopi, Kang Jase, bos kepiting. Nok Janet Nok Puja Nok Nenes Kacung Warjo, Casim, bos kepiting. Kanggo Mimi Haja Sarini Sudah Nok Cinse Bom Sing Lelia Casim, bos kepiting. Nok Nenes Ang Bang Casim. Nok Nenes Casim. Nok Puja Nok Janet Kanggo sapa maning Antopi, Mimi Haja Sarini Sudah Nok Cinse Bos kepiting. Casim, Mimi Anita. bos kepiting. Casim, bos kepiting. Casim, satu gosok Mimi Casim. Anita Nok Nenes, Nok Puja, sebentar ibu. Nok Puja Mimi Haja Sarini Kang Casim. Sing duwe Nok Cinse Kacung Warjo, Haji Warjo, Nok Janet, saya cewek. Nok Nenes Sudah Warjus Cegedung Nok Nok Puja Puja. Kang Casim, Kang Casim. Mimi Nita Bunda Haja Sarini. Udah ini. Kang Bang Bapak Rasa. Kita sudah. Bapak Rasar Nok sekeluarga Janet Nok Nenes si gue warjus di kedung. Bunda Haja Sarini. Mimi Haja Sarini Sudah Nok Cinse iya, hebat so. Nok Janet Nok Janet Nok Nenes Asik. Kang Janet. Matur kesuwun Nok Kang Janet Casim. Nok Nah, itu Puja. Karo Nok Nenes. Haji Warjo, Mimi Nita Nok Nenes Nok Puja Nok Nenes Nok Nene, Mimi Haja Sarini Sudah Nok Cinse Puja, Lawas zaman Nok Puja, Nok Puja, Haji Warjo, Waduh, wong Cikidung dihormati kabeh ya, Kom. Terutama Kang Casim, Nok Puja, Nok Nenes.